Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adata wa haqiqiyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah kita nampi pinten-pinten peparing ingkang agung saking Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita sami sareng-sareng berusaha mensyukuri nikmat menika kanthi ucapan alhamdulillah. Dan mugi-mugi anggen kita sareng rawuh menika saestu-estu dipun tetepaken dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu kang manfaat di dunya wal akhirah. Mula saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fi dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kathiran nawali ya Hasan al-Bi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahmul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, soal seneng niku wau nggih, seneng didelok wong. Soal seneng dadi wong terkenal niku sing kathah-kathah niku saged berakibat fatal. Wonten ambisi seneng didelok wong, ambisine tok niku wong pun mboten seneng. Nggih. Wong niku kok ro lek nek wong niki ambisi. Niku ngoten wong pun mboten seneng. Mergo napa? Orang itu sebenarnya ingin masing-masing ingin eksis sendiri-sendiri, pengen ketok dewi-dewi lho. Terus nek wong meronyo-ronyo pengen ketok dewi liyane gak oleh ketok kan gitu, liyane ketutup ya. Niku. Mulane nggih paling selamat ini lagi teori ini Syekh Ibnu Athaillah pengen soal ikhlas itu kangge cara itu fin wujudaka fi ardil humul famana badamu mala yuklam yutfan layatin munitajuhu. Menemu wujudmu ning gone bumi penyamaran mergo apa wae sing tukul saka barang sing ora dipendhem kuwi wae ora sempurna. Wong ngamal kok sing ngamal iku tidak punya keberanian untuk mendem wujud
Nah niku mengke hasil amale mboten sempurna. Mboten sempurna. Niki pun dadi kenyataan. Artinya bukti pun kathah nggih. Bukti pun kathah. Kathah sangat program napa acara-acara keagamaan sing digawe tiyang sing kudu glis terkenal to nggih. Kabeh ngelus. Bara-bara malah ilang. Cara buah ngoten glis rontok, urung tuwek wis rontok. Kenapa? Cara oleh mendem niku mboten tenanan. Wit niku lek akar tunjange niku mboten nunjem teng napa? Teng lemah sing jeru sing tenan gampang rubuh nggih. Wit pelem sing cangkokan niku gampang rubuh. Mergo napa? Mlebune teng bumi kurang jeru. Wong amal niku lek mlebune teng penyamarane wujude Allah, napa? Teng penyamaran wujud diri kepada kenyataan penampilan Allah niku mboten jeru tenan. Niku gampang hilang. Terus nek wali songo niku barang sepele-sepele ngoten krana ikhlas gampang terkenal niku. Kadang nggih mboten gampang ilang. Luku bathok sampai karo karepe barang wong do hafal. Lah sing lagu sing anyar-anyar niki lah jobo-obo wis gampang ilang wis. Gitu nggih, keteral lagu sing anyar neh. Tapi lah sing kuno-kuno sing ikhlas-ikhlas, sing murni, sing tidak ada kepentingan diri sing rena-rena, niku ngantos sakniki sing terkenal. Ngoten. Lha sing terkenal niku. Amba atiku lima warnane niku lah sakjane lawas banget. Malah sing asli sing dawuh niku nek salah namine sinten Ibnu Ayyad ya. Ibnu Ayyad itu lahir pada abad ketiga Hijriah. Bisa itu sahabat 14 itu sih dawuh tombati lima warnane kanggo terus sampai diterjemah cara Jawa, diterjemah ujian macam-macam karena saking ikhlase. Lek dawuh niku murni, dia tidak punya kepentingan macam-macam terhadap dawuh itu sendiri. Padahal jane upama jenengan kok punya kerelaan untuk memendam diri bahwa sifat kesempurnaan yang tumbuh itu adalah dari Allah, sementara saya itu hanya nunut. Kok kerelaan itu muncul? Kok terus nisbat itu oleh Allah dihapus juga tidak? Kok terus apa karo Allah Taala kok dibusek? Ora pancen ora kowe sing ngamal iki ngamalku boten, tetep boten. Tetep kalih Allah niku nisbat itu terus akan nempel pada sampai dan sebenarnya tidak pernah hilang. Ngoten. Terus senajan ibaratnya ngeten. Jadi tiga contoh ngeten. Ngeten mantu nggih. Mantu sarjana. Maratuane jan bangga kalih mantune sing sarjana niku. Nomor kalih maratuane digawakno omah apik. Wis sertifikat sak macem-maceme jenenge omah, jenenge tanah, sertifikat terus muni jenenge mantune niku. Nah, pas boyongan teng omah anyar niku, kanca-kancane sing biyen kuliah niku diundang kabeh. Semaro kalih kancane, "Yo, gawulis mendah." Gelis ya. Lagi rumah tangga oleh rong tahun wis omah apike ngene. Terus nanti karena dhek pancen nyobong lugu, derajat dhek sarjana tapi lugu. Aku jane ra duwe apa-apa lho. Ngene iki kabeh maratuwa. Tenang. Aku jan ora kangelan blas ngene iki. Aku karo jawane wis aku mek udang-udang ngono tok ae. Mek ngramut putune maratuwa. Ngramut putune maratuwa karo ngramut anake maratuwa sak iso-isoku ngono tok ae. Dadi karo maratuwa ora bisa iki tanah semene mbane iki pasaran aku kabeh. Sak sertifikate jenengku. Ijen maratuwa kok pancen maratuwa hebat. Lho, muni ngono kuwi lho. Kok terus maratuwane terus jabut yo iku kayak kuwi dudu kayakmu mosok ngono maratuwane. Lho, nek perlu malah ditambahi nggih. Jen mantu kowe pancen mantu sudah dari cek elinge asal usule. Dadi nek niku malah ditambahi kok ya. Lek ngono perusahaan sing kono kok tak jenengno kowe pisah malah. Jadi sajane wong ikhlas niku mboten kok kudu melepas secara nyata. Kula mboten purun api ora ngono sing dimaksud. Jadi ini hanya soal
benar-benar mengembalikan nisbat kepemilikan segala sesuatu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kok terus Allah taala terus mari ngono jenengan melok hilang isian boten malah lek perlu niku mengke krana iso dipercaya tenan. Dititipi ilmu kok. Dia pakai kelingan iku ilmuku, malah ditambahi kata ilmu. Dikai bondo kok, dia rumah rumangsa melok duwe bondo, malah disedekahne, dimanfaatne, dienggo ngramut masyarakat, dienggo menyejahterakan makhluk Allah. Iku kan Allah malah ditambah-tambah. Wa in syakartum la azidannakum. Iku wong ikhlas niku jane mboten kelangan napa-napa. Namung kelangan penisbatan amal kepada dirinya. Namun itu tok. Dan pada hakikatnya itu juga nggak hilang itu, nggak hilang loh. Terus tukul lah deh. Enek klopo dipendem, wujudnya klopo hilang deh. Nggih. Enek klopo dipendem, wujudnya klopo hilang. Tapi napa itu hilang tenang. Pengalih bentuk ngoten mawon. Dadi ya, dadi glubu, malah dadi akeh ta nggih. Munggah terus gunung ndak susu blarake dadi akeh. Susuhe klopone wah dadi pirang-pirang. Lah wong ngamal niku lek ikhlas, niku kok terus piyambake ical niku mboten. Imam Syafi'i niku enggak ada mazhab, dunia ilmu disebarno kanthi ikhlas. Ilmu fikih, ilmu usul fikih. Imam Syafi'i pun sedo ning ilmu sing urip terus. Kok terus Imam Syafi'i ditinggal lagi mboten nggih? Mazhab Syafi'i salat sing carane ngene iki sing nguruki biyen Imam Syafi'i lho katon terus. Padahal Imam Syafi'i lahir ning abad ke-200, abad kedua. Jadi tahun 200 pinten ngoten. Dulu sakniki wis abad ke-14, 15. Berarti 1300 tahun lho nama Syafi'i terus muncul. Kita nggih, iku cara woh-wohan niku wis kadung mutunya mutu hebat sekali. Jadi sampai pirang-pirang ratus tahun wah terus gak leren-leren. Nek kula sampean ngamal kaya jagung gitu. Angger panen wis bar. Nggih. Saniki kula sampean rata-rata ngamale kaya jagung. Mergo napa angger wis panen wis bar ngamal angger iso opah ya wis mangkane ku hasile. Pengajian angger iso amplop ya wis mangkane ku hasile ngaji. Ya akhirnya sing mulai ke pengajian ya wis bar ngajine ya wis bar ora nek kumpulane apa-apa kok. Wong mboten ikhlas ya. Iku rata-rata ngoten. Mergo napa pengakuan-pengakuan iku tak persoalan. Sedaya perkawis sing urusannya kembali kepada soal cinta keterkenalan dan lalu dia menjadi sesuatu yang di puncak. Yang itu semua bisa membuat cacatnya ikhlas. Dan niku sakjane napa nggih? Dia aja dadi cacat ikhlas niku terus goang. Sing goang napa langsung, sing goang tauhide. Sing goang imane. Lah kok ngoten? Nggih lah terus mesti niki lillahi taala ngoten terus malih li maratuwa li bojo li kanca li tangga li penggemar li pendengar li terus Allah malah mboten ketok langsung cacat to li annahu imma sukutun nas an nadhari ilaihim au sukutun nafsi an nadhari ilaiha. Bagi kok iso cacat napa to? Mergo menungso niku nek kepengin ikhlas kudu berusaha menjatuhkan manusia dari pandangan dia. Niku lho, kowe iki gak wujud. Tengati lho nggih. Kaya kula ngeten iki teng jero ati kudu iso metu kata-kata kabeh sampean iki mboten wujud. Sampeyan pating jenglet niki sejatine mewakili pengawasan Allah kepada diri saya. Sing panjenengan dhewe asline mboten wujud. Begitu pula sak jenengan nalika nyamal kula ya kudu ngoten. Dene Pak Imron iki gak ono sing ono kuwi ilmu sing dienggo bungkus Pak Imron. Kudune ngoten. Jadi aku gak ngrungokno omongane Pak Imron, tapi goleki ilmune Allah sing terselip teng jerone bungkus niku.
Nah, niku lek saged ngoten mengke lak padha amane. Jenengan ngaji nggih aman, sing ngrungokno kula sing ngomong nggih aman. Iku sukutun nafsi anin nadhari ilaiha. Nah, dirinya itu jatuh tidak pernah diperhatikan. Itu ikhlas yang sejati begitu. Wala yathbutu lil murid jami'u dzalika illa bil humul wa sukutul manzilah inda nafsi wa inda nas. Nah, kenging napa kok kudu dipendem? Mergo lek ora dipendem. Itu sulit bagi seorang murid, untuk bener-bener napa dia penak. Ini kalau ngomong lah penak gitu ya. Ngomong sampean mboten wujud. Sampean mboten enten. Maksud sampean mboten ngelem, mboten masalah. Iku diomongne penak. Tapi nyatane sampean kok sesuk gak teko kabeh. Kula ya lokro. Loyo, mare ngajine ya ora. Lah sing diomongi sapa wong? Ora nek sing teko. Iki lho nggih. Tapi mboten kok niku sampean terus mboten hadir kok sing dimaksud. Jenengan tetep wujud ana, tapi sampean kudu kula pendem. Kudu kula blesne ambles sing ketok ben rata. Ardil humul bumi. Bumi niku padha kula nggih bumi sampean bumi rata wis padha-padha lah. Ora kok sing ngoceh teng arep niki luwih pinter terus sampean luwih bodho. Mboten. Kok terus napa? Kula niki luwih asor jenengan sing ngomong nggih mboten padha jenenge dipendem. Dengan begitu nanti akan tumbuh kesadaran masing-masing. Jenengan sing ngrungokno insyaallah nggih oleh ilmu saking Allah sing manfaat. Lah kula sing omong ya insyaallah bisa menyerap ilmu maneh sing luwih manfaat malih. Kanthi ngoten mengke padha amane. Den. Lek sampai mboten ngoten. Nalikane kula panjenengan mboten mampu memendam itu, maka kula panjenengan ini mboten saged menafikan, tidak bisa menghilangkan kepentingan-kepentingan yang muncul setelah itu. Lek sampai jenengan kula anggap wah penting kabeh wong hadir iki. Wong hadir kabeh akeh, itu akeh. Penting iku. Nah, sampai mboten ngoten kula terus nganggep jenengan iki kaya sesuatu yang penting, tapi kan menutup kepentingan Allah. Nah, napa to sing marai wong niku dadi penting? Mergo istimalatu qulubil khalqi lima yara li nafsi alaihi minal haq. Mergo wong terkenal niku enten unsur kecondongane ati sing dukung niku lho. Kecondongane atine sing ngidolakno niku mendukung sing dadi idola. Ketika mendukung sing dadi idola, orang yang diidolakan itu lalu seakan-akan oleh nagih napa-napa teng sampeyan. Sehingga nanti kalau kula dugi teng ngene sampean kaya sampean wajib menghormati kula. Sehingga sewaktu-waktu saya minta apapun kepada sampean kudu nuruti permintaan kula. Lah itu nanti yang jadi akhlaknya jelek. Yo ngoten. Malah napa akhlakul karimah ilang. Ibu. Fatatuhu nafsu ila dzalika du'aan khafiyah. Maka itu dia akan menarik, nafsunya akan menarik itu dengan samar-samar. Dia berusaha agar posisi ini jangan hilang. Betul nggih? Lah, enak Pak, jadi terkenal enak nggih. Rono-rono menjok warung gratis, gratis, apa gratis. Kemudian jadi kiai ora lapo-lapo mek ngomong ngoten tok mulai diamplopi. Lha penak nggih? Akhirnya seakan-akan pengajian dia itu dinilai sebesar amplop, dia kan terjadi kecil kan? Nggih. Jadi kecil nilainya jadi kecil. Ini ilmu itu dari Allah dan ilmu itu mahal sekali harganya. Kok meng diregani meng duit sak amplop itu kan terlalu hina akhirnya. Tertutup itu. Tertutup. Nah pun waktu itu akhirnya tiambake fayan sobihu amalu birriya'in sibagon la yatafattanu lahu. Secara tidak sadar dia akan berusaha untuk menutup amal itu dengan riaknya. Ini ngomong ya ikhlas, kula ikhlas ngaji niku mboten kono napa-napa, tapi coba
Nek ngandel kaya kula ngene iki amplop dilereni kok telung penampilan gak enek amplop. Mungkin sing keempat niki kula laras loyo. Berarti lak kula mboten ikhlas to. Lha mboten ngandel sama jejak. Zaman sesuk berapa kali pertemuan sama ampun dugi mboten. Kula mengkelak terus telepon teng Bayangkara. Pun mboten usah rekaman pun. Loh karena itu ketandongan hati. Maka kalau kita mau benar-benar lari, fafirru ilallah, lari kepada Allah, berarti meninggalkan selain Allah, maka semua ini harus dipendem, termasuk wujud awak dewi kudu dipendem. Aku jane ra iso apa-apa. Ora iso apa-apa. Sing ditakjekno kuwi jane duduk ilmuku, kuwi ilmune Allah. Sehingga biarlah ilmu itu tampil dengan sendirinya. Kalau itu bisa begitu, itu insya Allah selamat. Tapi panjang aneh, betul lagi. Soalnya kadang-kadang metune riak itu gal titi, buatan ketara kok. Buatan ketara. Pergi wonten hikam niki piyambak sing wingking, mangke wonten keterangan rubbama takhala riya wa alaika haitsu la yanzuru khalqu ilaika. Seringkali riya itu bisa masuk di dalam hati walaupun orang tidak ada yang melihat. Tak ada lagi. Jadi orang ada yang delok, tapi riya bisa masuk. Karena apa? Dia menghayal seakan-akan dia dilihat oleh orang banyak. Dan nasibnya kayak ngeten iki. Nek kula nuwun saya pengen apa kok jenengan perlu hadir teng ngene rekaman niki. Iki jane nggih bantu supaya kula mboten GR. Lek sampai mboten hadir justru kula malah membayangkan. Untuk nalika kula teng studio teng kabin sing sepi mboten enten wong. Justru kula langsung membesarkan diri khayalan saya bahwa saya nanti akan didengar oleh seluruh pendengar yang ada di Blitar, Kediri, Tulungagung. Malah akhirnya malah kula gak ada sing delok rumangsane didelok sak warat-warat. Itu lebih berbahaya lagi. Ya nek sing rawuh kita enak musak ini kan kula anggap wis kanca biasa ngaji, biasa kayak biasane. Jadi enggak ada peningkatan frekuensi macam-macam. Ini salah satu cara nggih untuk menutup itu. Kan penak ngoten sakjane. Soale untuk setingkat kula panjenengan ketika kalau panjenengan sing duwe kepentingan ngeten niku lah geblegong-blegong soal riya niku wis segojangan ya to nggih. Nggih, nyatane jamaah dipaido malah jamaah barang lah apa biasane ora. Ngene sesuk sepure ora jamaah. Mergo berarti oleh pemandang jamaah lah krana enek paidonane wong utawa dilem wong. Basa enek sing paido terus pure utawa dilem wong kok pure padha ae. Samane pancen wong sak kampung ngene iki paling sregep iki sampean. Tenang. Ora enek kok sing sregep ning langgar ngumpuli sampane gak enek. Bar dilem kok sesuk terus larat. Iku yo gak ikhlas, iku riya lho. Bar dilem kok terus mundur gak ngamal, niku yo riya padha mawon. Dan saling ana bedane kok. Dilem kok terus beda, mbok bedane ku beda mundur apa beda meningkat. Dipaido kok beda, mbok beda mundur, mbok beda meningkat. Lha kuwi nggih ora murni. Lek wong murni niku Gusti Allah ora tau loro telu, Gusti Allah siji terus. Lah apa kok dibidak-bidakne? Dia ingin didelok wong ya Allah siji, saiki gak didelok wong Allah siji. Lah apa bedane? Nek pancen bener-bener oleh ngamal lillah tenan, lagi mboten enten macam-macam to kowe. Lho, niku pancen nggih. Wanya kok niku mboten latihan, bener-bener delik. Lah, wa bi qadri tahaqquqika bi wasfil ya tahaqqaqu laka maqamul ikhlas hatta tatakhalasa fi dzalika min ru'yati ikhlasika. Maka sebenarnya dengan setingkat apa kamu mengumpulkan diri, maka pada setingkat itulah maqam ikhlasmu muncul. Semakin dalam kamu memendam diri, maka semakin tinggi maqam ikhlasmu itu tercapai. Sehingga sampai ikhlasmu itu pada tingkatan bahwa kamu tidak merasa ikhlas. Sampai ngono sampai. Kalau aku ijek merasa ikhlas kan berarti sinfonismu. Padahal yang jenenge ikhlas, puncak ikhlas betul-betul ikhlas itu adalah rahasia Allah.
Al ikhlasu sirri. Ikhlas itu termasuk rahasiaku sing tak selehno wadhu fi qalbi man ahbabtuhu. Ikhlas kuwi tak selehno ning gone atine wong sing tak demeni. Lho lah iku rahasiane Allah. Sampeyan kok wis menfonis dia aku ikhlas. Apa kuwi Gusti Allah? Kau wis memutus bahwa kamu ikhlas. Dan mulane lek delok ngriki niki cara hitungan wong bangkrut karo sing gak bangkrut ngoten akeh sing bangkrut timbang sing ora. Mergo wong kata sing GR. Maksudnya ngamal sak tumpuk api kathah. Tibake basa diukur teori ikhlas niki. Iku tibae akeh sing namung ngrongsokan ngoten lho. Tuas kalau ngidul ditawakno, aku duwe duit kurang-kurang 100 juta, tibake niku gambar duit. Aku duwe emas kurang-kurang kilo, tiba bisa diteliti tenang tibake kuningan. Lho ngoten lagi. Banger tadi kemarin gak payu didol, tapi ya aja dibuang. Kuningan-kuningan ritek dikelompok-kelompok no, sapa ngerti sampeyan dadi emas tenan. Niku saged ngoten iki. Ngoten. Wa anna al-ikhlasa fi ghayati su'uba 'ala nafsi wa annahu a'azzul asya fil wujud. Panjen kedah kita sadari ikhlas itu bagi nafsu loh ya, betul bagi hati lah. Bagi nafsu yang paling abot itu nafsu. Bagi nafsu ikhlas itu memang sulit, sangat sulit. Mereka apa tuh? Ikhlas itu melepas kepentingan nafsu. Kayak nafsu itu kudu nanti aku gakku, ngamalku, gajaranku, swargaku, kabeh dihitung aku ku. Ngoten lho terus ora ki kon ngele. Allah, kayak Gusti Allah, aku ora boleh duwe. Aku niku nek diomongne penak namun kinten kecapan niku. Ngamal iki Allah, lho penake ra karuan ngoten niku. Tapi niku tetep jenenge ati iki sepanggah muni. Wis ngaji aku ya ngajiku, nyatane sing tampil aku ya aku. Apa Allah itu ngoten ya. Nafsu lho nafsu. Nah, mulai saka niku itulah yang namanya jihad. Itulah namanya perang. Memerangi keakuan untuk mengakui sesuatu yang bukan miliknya. Jangan membunuh akunya, tapi memberantas pengakuannya aku untuk mengakui sesuatu yang bukan miliknya. Itu yang paling berat. Jadi kadang-kadang terus orang yang salah sasaran. Aku ini dipateni. Sudah sampai dia orang dua aku belas. Terus nganu, dan itu salah sasaran. Betul ke? Oleh petuk uang wedi salah-salah ngoten niku. Nah, sakjane sing kudu diberantas dudu aku nih, wong aku niku gawan keng Allah nggih. Sing kudu diberantas niku demene aku terhadap sesuatu sing bukan milikku. Nah niku sing kudu diberantas. Mulane istilah idfin wujudaka fi ardil khumul. Pendemen wujudmu ning gone bumi penyamaran. Sing dimaksud niku boten kok sampean gak oleh wujud ngoten nggih. Tapi tetap diakui wujud itu ada. Tapi tidak perlu muncul karena hakikat kemunculan itu adalah penampilan Allah Subhanahu wa taala. Niku di napa dilatihke senajan angel niku mboten berarti mustahil lho nggih. Angel itu bukan berarti tidak bisa, tapi memang itu harus melalui jalan yang sulit. Jenenge napa? Akobah, dalan bukit pinggir gunung pisan. Jadi munggah angel lek gak hati-hati iso jebrang. Nah, tapi ora kok berarti terus moh munggah gunung. Sampeyan mau munggah gunung ya ora bakal roh puncuke gunung. Sampai wonten seorang sufi terkenal namanya pun Syekh Sahal bin Abdullah At-Tustari. Syekh Abdullah At-Tustari niku dawuhaken nalika dipun sumuni pirsa dening santri-santrine. Panjenengan dawuh lan dipun sumuni pirsa ayu syai'in asaddu 'ala nafsi. Lalu saya cara wong riyadhah, wong tirakat, wong berjuang iku jane sing paling abot niku napa? Lek
Riyadhah latihan melek, tapi kata sing dia aja. Ada melek, ada. Iku kan sing kuat sampai 40 dino gak 12 ya. Latihan luwe. Pirang-pirang tahun merawat gak mangan sego. Nanti isih latihan ngeblengi mutih. Tapi kata sing dia. Tapi lek sampai latihan dijek mau wong ati gak lara niku. Petuk wong iki. Lho terus ati pada ora lara lho niku. Niku arep paling abot lek wong tirakat kok iso nolong-nolongi macam-macam insyaallah akeh sing nekat itu sing kuat niku. Nggih. Lalu dijawabin ya tengkola sing paling abot ditumpangno nafsu kuwi al-ikhlas. Sing paling abot niku napa? Ikhlas. Lah kok ngoten nggih? Ngoten. Mergo li annahu laisa laha fihi nasibun. Mergo ning gone makom ikhlas kuwi nafsu blas gak oleh bagian. Nafsu iki lho blas gak dijajahi lha yo wong nyoto-nyoto kangelan terus ora itu bagianmu iki kaya Gusti Allah lho betul aja. Nafsune mongkel-mongkel ya. Wah, iki kaya Gusti Allah iki budakmu. Padahal nyoto-nyoto sing dilem aku lho ya. Anu lho iki harus didengar kok sae. Jadi Pak terang-terangan wong niku sing dilem sing kula lho nggih. Anu lho iki. Saestu biang-biang nek ngirnake naos sing jenengan iki jan marem kowe. Iki Pak nyoto-nyoto kula sing dilem. Lah kok terus karo perjuangan tirakate kula tampil. Kula tampil. Ora ora nafsu, kowe ora dilem. Sing dilem Gusti Allah. Kowe iki gak oleh apa-apa. Iki cara bocah cilik aja terus pure. Iya nggih. Lalu dikene dawuhipun Imam Busairi wonten ing Burdah dipun dawaken an-nafsu katifli. Nafsu itu kaya bocah cilik. Ngene nafsu itu bocah cilik. Kabeh diakoni. Kabeh diakoni. Ora boleh juga diakoni iki kaya sapa kaekku. Iki make sapa makku. Ora makku ya tak pek makmu, mulo nangis ngene. Lah nafsu kula sama aja ngono lho jan. Iki ngelmune sapa? Ngelmuku. Ora ngelmune Gusti Allah. Nangis. Lha nek tak iki ngoten. Iki mulane abot ikhlas. Wa qala Yusuf ibnu Husain. Syekh Yusuf bin Husain radhiyallahu anhu dawaken, "A'azzu syai'in fid dunya al-ikhlas." Ngeten. Angel-angel suwi-wiji ning donya iki, perkara sing paling angel kuwi ning donya kuwi ikhlas. Nek ngamal akeh sing iso. Akeh wong ngamal, akeh wong ngamal. Gitu nggih. Salat, tahajud, sungi 1000 rakaat, ngeten sing saged. Ngaji kitab kurang-kurang 1000 kitab iso. Budal mondok mulai cilik sampai tua ning pondok terus akeh sing iso. Poso naun nglakoni riyadhah dalail 3 tahun kuat. Ana sing riyadhah macam-macam wiridan gedu ning makome Wali Songo mlaku sikil kuat. Niku kathah nggih. Ngamal niku kathah sing kuat, tapi sing paling angel niku ikhlas. Senajan napa? Secara fisik niku gak ketok. Napa kok sebab itu angel? Mergo niku wae nafsu gak uman bagian. Wa kam ajtahidu fi isqatir riya, dawuhipun Syekh Yusuf. Sudah sering aku berijtihad, berjuang, berusaha kuat sekuat tenaga aku berusaha fi isqatir riya untuk menggugurkan riya dalam hatiku. Angkol kisangka hatiku tapi kita ini pada anau mongko kaya sak temene iku yang butuh tukul di ing dalem riya dalam hati alalau dan akhir ing atase werna sing liya. Mungkin aku riya sing iki iso tak tanggulani muncul riya sing model liyane. Tak tanggulani muncul riya sing bentuk liyane. Ana iki angel nggih. Ya angel kadung nembak. Wonten malih soal ikhlas dipundawaken komentar soal ikhlas menika dipundawaken Syekh Abu Thalib Al-Makki. Syekh Abu Thalib Al-Makki
wonten ing tiyang sing terkenal nggih iki termasuk piyambake wafat tahun 386 Hijriah wafatipun. Dados saderengipun Imam Ghazali kirang kalih abad. Imam Ghazali menika tahun gangsal atus nggih. Imam Ghazali tahun gangsal atusan, niki tahun 300-an. Dadi tok teng Masehi tahun 996. Gitu. Syekh Abu Thalib Al-Maki dawahaken wal ikhlasu indal mukhlisin ikhrajul khalqi min muamalatil khaliq wa awwalul khalqi an-nafsu. Dan walaupun Abu Thalib Al-Maki al-ikhlas, yang namanya ikhlas itu bagi orang yang ikhlas adalah ikhrajul khalqi, mengeluarkan makhluk min muamalatil khalqi, dari keterlibatan muamalah kepada min muamalatil khaliqi, ketika kita beramal untuk Khaliq, untuk Allah Subhanahu wa taala. Ketika beramal untuk Allah, selain Allah keluar. Ojo melu-melu, betul lho maknane. Keluar, ojo melu-melu. Lah monggo. Nalika panjenengan aja menghadap kepada Allah niku ana sing melok. Sing melok sing paling dekat sing nafsu. Wa awwalul khalqi an-nafsu. Makhluk yang pertama kali dekat dengan amal panjenengan niku nafsune dhewe. Mergo napa? Sing ngakoni kok amalku. Niku lak nafsune dhewe ta. Nek wong liya mungkin mboten ketok. Mungkin zaman gak didelok wong salat bengi, tahajud bengi, salat dhewe ning jero kamar. Niku lak mboten temen delok nggih. Tapi terus pada nafsune niku melu. Aku wis tahajud. Nek gak nek wong terus sesuk tak kabarane aku ndek bengi wis tahajud lho. Lek perlu diumumno. Pengumuman saya sekarang sudah tahajud. Jangan dikatakan orang jelek ya, saya sudah tahajud kok. Itu sampai muncul begitu itu kan dari nafsu dong. Wal ikhlas indal muhibbin, niku wau ikhlas indal mukhlisin. Saniki ikhlas indal muhibbin. Ikhlas bagi para pecinta. Cinta itu melakukan apa-apa bukan untuk dirinya, tapi orang bercinta adalah melakukan sesuatu untuk yang dicintainya. Napa niku? Al-ikhlas indal muhibbin alla ya'mala amalan bi ajli nafsi. Ikhlas indal muhibbin adalah tidak sekali-kali melakukan suatu amal untuk kepentingan dirinya. Sama sekali balikin amal nanti kepada saya itu juga gitu. Kalau tidak begitu, wa'illah, kalau tidak ikhlas bagi muhibbin, dakhala alaihi mutalabatul iwad au tasawwufun ila hadzi tab'in. Kalau orang yang muhibbin, yang cinta kepada Allah, itu tidak benar-benar ikhlas, artinya dia masih punya kepentingan diri, maka di dalam amalnya dia masih ada tuntutan jaluk ijol. Tuntutan jaluk ijol. Atau minimal kengoyoan untuk apa? Jaluk bagian akonono to aku iki sing amal aku ngono lho akonono ngono lho. Niku sik nuntut mawon. Walaupun paling wis kula mboten ora swarga mboten napa-napa Gusti. Kula mboten sampean kei ganjaran mboten napa-napa pancen kula ngamal iki ikhlas kangge panjenengan. Tapi lek terus diputus ya ngamalmu ikhlas tapi ku duduk bagianmu wong ngamalku kekku. Kowe aja melu-melu. Mboten sik urung karo nek kuat iki. Niku sing jenenge tabiat kemanusiaan masih tetep Gusti niku ngamal kula. Iki padha aku lho dhisik. Cara dicabut bleng ya tak apa kowe jangan sampe melu kek kok kabeh iki ini nafsu sik bengok-bengok ya ya. Tapi lek pecinta tidak, cinta niku kabeh diene ya
Orang bojo kalau ditakoki, iki kaya sapa makemu? Iki kok enek wong ganteng iki kaya sapa ya? Kaya wong ayu iki lho sing ngarepku lho. Sampai awake ora diakoni ya. Iya nggih. Jumene ning njaluk bintang bulan gak isine awakku peken, Nduk. Nek lek wong muhibin tenan. Lah wong sing cinta dumateng Allah pun mboten ngitung bang piwakes, mboten ngitung diri. Tapi benar-benar semuanya total untuk Allah Subhanahu wa taala. Terus wonten malih al-ikhlas indal muwahhidin. Ikhlas bagi orang yang mensatukan Allah, mengesahkan Allah. Yaitu khurujul khalqi minan nadhari ilaihim fil af'al wa tarkus sukun wal istirahah bihim fil ahwal. Napa ikhlase wong tauhid gini ku keluarnya makhluk dari pandangan mereka di dalam melakukan amal. Artinya nalika kula panjenengan nglakoni amal niku blas makhluk itu tidak pernah memandang kepada kita dan kita pun tidak pernah memandang kepada makhluk. Mergo napa? Tidak ada yang memandang kecuali Allah. Wong bertauhid soalnya. La nazira illallah, tidak ada yang melihat kecuali Allah. Begitu pula ana la anzuru illallah, saya tidak melihat siapapun kecuali Allah. Berarti makhluk kemudian keluar sudah, keluar dari arena ini, arena pengamalan. Sehingga dari sikap yang demikian, maka dia tidak pernah merasa tenang, dia tidak pernah merasa enak ketika suasana-suasana batin bersama Allah itu ada makhluk-makhluk lain yang ikut-ikut campur di situ. Nanti kok mbak ngamal kok ning jero ati cek perhatian wong liya niku krasa grenjel ngoten, krasa gak enak. Krasa grenjel ngoten niku. Jan ora niku soalé tadi kok nggih nuwun sewu lho nggih. Iki contoh lek tanom penak nalika wong niku cengkrama dengan pacarnya mojok nggih. Mojok genak-genik wong loro ngoten. Terus saya sing delok wong liya ngoten lagi mboten penak. Nggih ta nggih? Mboten penak to niku, keganggu. Begitu pula seandainya panjenengan pas ngomong-ngomong karo pacare sing paling dicintai dan hanya satu-satunya itu dia punya pacar. Moro-moro pacare niku enek wong liwat terus mulai kan blok terus sampeyan kita singgung ya. Begitu pula orang yang muwahhid yang hanya satu kepada Allah amalnya itu. Dia tidak pernah berpaling melihat selain Allah. Begitu pula orang lain tidak boleh melihat dia ketika dia beramal kepada Allah. Artinya bahwa hatinya itu nyantol dengan Allah lah iso wong dia gak oleh melu-melu ngukumi, gak oleh melu-melu ngrasakne ben tak ngrasakne diri oleh ibadah Allah. Nah, mula panjenengan lek kepengin ngrasakno niku wau ya tetep modale sami kali sing wau. Kudu napa? Memandang wujud di dalam bumi penyamaran. Wa idza akmala al-'abdu nafsahu, kalau seorang hamba sudah mau masuk ke dalam penyamaran, dalam pemendaman wujud tadi, wa alzamahat tawadhu wal mazallah, dia selalu memposisikan diri di dalam posisi tawadhu dan kehinaan di hadapan Allah. Wastamarra ala dzalika, dan terus menerus suasana itu dilakukan. Shara lahu khuluqan wa jibillatan bikaitu la yajidu li do'atihi alam. Akhirnya posisi rendah, posisi hina itu menjadi perilaku hariannya dia, sampai itu menjadi watak dia, sehingga ketika dia diletakkan pada posisi yang paling rendah sekalipun dia tidak pernah merasa hina. Mergo napa? Rendah di mata manusia itu sebenarnya adalah istirahat dan tanggung jawab ngurusi manusia. Karena apa? Ketika saya rendah, tidak dipandang oleh manusia, berarti saya langsung hanya diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nalikane aku mojok karo pacarku ning pojokan, enek wong liwat gak ngreken aku, wong liwat gak ngreken aku.
wong liwat gak kenal aku beneran. Gitu ya. Menjadi tempat-tempat rekreasi, tempat duduk di satu pojok tempat rekreasi itu, terus tegene napa niku sing ngene naungan karo sing enek daduk niku. Niku terus dhewean wong loro tok omong-omongan ning kono. Ya nek wong liwat-liwat iki ya akeh ngoten lho. Tapi gak ngreken. Kan semakin asik. Ya aja sing liwat ada tanggane sing sampean kenal. Tunggu rene, lha kok bingung lagi dhewe ora iki gitu. Nggih. Artinya ketika kita memandang makhluk itu sesuatu yang benar-benar nyantol pada hati kita selain Allah, maka ketika kita berhubungan dengan Allah itu akan mengganggu berhubungan kita. Lalu kok panjenengan dilek uang sithik mawon sampean pun gelo. Tapi lek wis kulino. Pun kulino apa? Pun kulino ino, pun kulino asor, wis gak terkenal. Ukuran gak terkenal itu piye lho? Teko ya ora nek sing ngreken, upama gak teko ora nek wong nakokno. Niku ukuran wong terkenal, gak terkenal. Teko ora nek wong reken, gak teko ora nek sing nakokno. Niku jenenge wong kumul tenan. Kumul niku ukurane sampai ngoten niku. Lah beda lek kadung dadi pembicara. Pengajian yang akan di mau idah hasanah oleh yang terhormat ya harus Imron Jamil dari Jombang. Lalu niku terus Kiai Imron kula niku terus ora teko ngoten. Lha niku kabeh dinakokno. Aku ning di karawuh-rawuh gitu. Upama teko dadi perhatian. Lha iku sawuh ngoten. Iku jenenge dereng kumul. Dereng kumul. Sing penting lah pun posisine ngoten niku terus pundi napa terus kula kudu ndelik terus diundang ora teko terus malah ditakok-takokno terus to nggih. Malah dadi terkenal niku nggih. Lha ngoten lho nggih. Lek mesti kudu teko kok gak teko-teko malah dadi terkenal. Tapi wis biasa mawon lah, kaya teko lah iso gak iso teko ya wis gak apa-apa rasa gelo ngoten. Dilem ya ora apa-apa, gak dilem ya ora apa-apa ngoten. Posisine kaya wong ngoten niku wae. Jadi delok yo ben wong kadar ora kenal ae. Gak didelok ya apa-apa, didelok ya kono. Jadi akhirnya mungkin sakit apa? Ketika mungkin dia diperlakukan hingga dia tidak merasa sakit. Wala limadalaitihi ta'aman, dia tidak punya ta'man, tidak punya rasa hina sedikit pun. Karena apa? Dia berada di sebelah manapun, dia selalu dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak ada yang lebih mulia di dalam kehidupan ini kecuali Allah Subhanahu wa taala. Gitu nggih. Mas yo nun jauh iki cara gawe contoh nggih, iki gawe contoh liya. Nek wong apa wis kenal karo sing duwe omah. Kenal karo sing duwe omah. Lah sing duwe pas gawe pesta besar-besaran. Wis pestane pokoke luar biasa lah. Sing tamu fit niku pun pinggir panggung kabeh. Kamu sing terkenal niku dipilih kamu. Nah, piyambake delalah oleh gon-gon niku teng mburi teng pojok sing ora kan. Tapi justru sing duwe omah iku malah nyanding teng piyambake. Mesti duwe omah ya nyaman pisan. Mergo seluruh hal diserahno ning panitia, sing duwe gawe itu malah dhewe. Nah, terus jejeri kanca akrab jejer, golek konangan wong akeh malah repot. Cah, dah, wis ngene iki ngene. Ning ngawur tukang parkir kene. Jiwa kungan legeni. Ya ina lah nggih, jejere tukang parkir. Tapi malah akrab karo sing duwe omah. Lha iki harus gak ngrasa ina ta nggih. Masih panggonan jagongane ning tukang parkir, tapi krana dijejeri karo sing duwe pesta niku, mosok ngrasa ina. Lagi betul. Santai mawon wis, biasa wis. Malah lek ndlek tidak ketara. Iku lek ero gak iku sing kancane sing duwe omah, apa dosa apa malah kesel, malah perlu golek mawon ya Mbak. Niku. Lah mun dadi ngoten niku fakila izin tata zakka nafsuhu. Ketika orang diletakkan pada posisi yang paling rendah tidak merasa rendah, ketika diletakkan posisi yang tertinggi di mata manusia juga tidak merasa lebih tinggi, tetap podo-podo, maka disitulah namanya nafsunya sudah bersih. Itu namanya qad aflaha man tazakka. Orang yang benar-benar bejo mampu membersihkan nafsunya. Wa yastamiru binuril ikhlas qalbuhu. Ketika posisi sudah begitu, maka di dalam hatinya akan menyinal cahaya keikhlasan. Kalau sudah begitu,
wa yanalur min rabbi a'la darajatil khususiyah. Justru ketika dia mampu menekan perasaan hina ketika dalam posisi hina, justru dia mendapatkan posisi khusus, derajat khusus dari Allah Subhanahu wa taala. Nah ini kan ana umum kenal khusus karo sing diomah nggih, sudah jadi petuki tengah tukang parkir, ya baik tidak merasa gelo malah beneran, justru begitu itu dia mendapatkan perhatian khusus dari yang punya rumah. Tidak perlu suatu saat dikai handphone ya baik. Terus gue sudah ngatur honel, gampang kalau tidak hubungi ya. Akhirnya wong liya ora ono ndak ero dhisik. Lho posisi khusus kok, ya. Ya senajan penampilan lainnya ya edal-edal, kaose biasa, celanane ya ora leks biasa, sandalan jepit, numpak sepeda ontel ngoten. Tapi dikai handphone karo bos ya. Sewaktu-waktu ana program apa, proyek apa dituduhno dhisik malah. Mana pun kaget lah anak uang ketoke sarungnya ngepir, pambilnya kata disetrika, kuplu yaban kadam, edal-edal buya-buyu, ngoten tiba elek arep nek peristiwa apa roh dhisik. Mergo niku piye ada derajat khususnya. Dia mendapatkan posisi khusus karena oleh latihan ikhlas sejak awal. Wa yasulu ala awfari nasibin minal mahabbah ala haqiqiyah. Nah, dari situlah dia nanti akan mendapatkan bagian yang sempurna, ya. Bagian yang sempurna yaitu mendapatkan rasa mahabbah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena napa? Nah, mahabbah yang sempurna itu nalika wis gak enek sing ikut campur. Iki enek sing bela campur jenenge urung sempurna mahabbah. Mantan teng kuwadi ya seneng, tapi cek didelok wong akeh kok iso urung sempurna. Mantan yang sempurna senenge ternyata wis ning jero kamar wong loro tok ora enek liyane. Gitu aja. Di saat itu maka dia diposisikan tidak seperti Mbak Kuadi di jero kamar, sembarang pabrik dicokloki kabeh kok. Nggih. Tadi yang di Kuadi itu menjadi baju kebesaran. Gitu nggih, nganggo puluk, nganggo blangkon, nganggo keris macam-macam. Nalika teng Kuadi niku lho nggih, bungsu ning jero kamar malah dicokloki kabeh. Karena makamnya sudah makam khususiyah seperti itu, maka justru saat itu akan tertuang mahabbah yang sejati antara Allah dan kawulane, antara kawulane dan Allah. Akhirnya dia mendapatkan radhiyallahu anhu wa radu'an. Allah ridho kepada dia dan dia ridho kepada Allah. Maka kalau sudah begitu, dia akan dipersilahkan oleh Allah. Silahkan, fadkhuli fi ibadi, fadkhuli jannati. Terus kono golek-golek nggon dhewe kono lah, ora usah formalitas ngono, ora usah undangan macam-macam. Golek nggon dhewe kono wis. Nek perlu mlebu kamarku kono ning ajamku ya kena, nek perlu ngoten. Lho wis dipersilahkan kok, nggih. Karena apa? Ketika dia masuk itu benar-benar sudah enggak ada pretensi macam-macam. Dia kenal bukan karena jabatannya, dia kenal bukan karena milik apa-apanya, dia juga tidak mengharapkan sumbangan, pancen dhek akrab. Jadi kan wonge itu berarti dia genep ora krana wonge, ora ada tujuan liya-liya. Dia menghadap Allah bukan karena apa-apa. Ora pengen ganjarane, ora pengen nekam pengalaman makhluke, gak kepengin wis pokoke butuhe Allah. Nah, di saat itulah maka dia akan mendapatkan bagian yang sempurna dari kecintaan dan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Wonten setunggalipun komentar malih saking Syekh Abu Thalib. Syekh Abu Thalib Al-Makki terus dawuh wae. Wa mata zalla fi nafsi wa tadha 'inda nafsi falam yajid dullati ta'man wa la ta'ati hisan faqad sarra dullu wa tawaddu kaunahu wa hadha la yakrahu dhamma min al-khalqi liwujudi naqsi fi nafsihi wa la yuhibbul madha minhum li faqdil qadri wal manzilati fi nafsihi fasarati dhullah wa du'a sifatan lahu la tufariquhu lazimatan luzumaz zabalati lizubbar. Nek wong niku pun latihan kumul, latihan niku mesti amar niku nggih, sampai usgane sing ngreken. Sampai pada dirinya itu terjadi posisi yang hina. Sampai dia benar-benar asor, tawaduk sing benar-benar tawaduk, maka dia asor tidak merasa asor, dia hina tidak merasa hina. Maka ya
kehinaan dan keasoran itulah yang menjadi sifat dan keberadaan dia. Akhirnya malah dia menjadi eksis seperti itu. Ngoten maknane. Wis ngono kuwi modele, ngoten terusan. Jadi wis akhire wong ya maklum, wis ora usah kate reno-reno, mbok kate kei kursi apik-apik, wong kuwi wis jarno. Malah ngoten akhire. Wong wis dadi penggaweane, dadi sifate. Nah, sampai akhirnya keasoran kehinaan itu memunculkan sikap apa? Dia tidak pernah merasa sengit ketika makhluk maju. Jadi paido ya ora jengkel, mergo nyoto-nyoto dhek kekurangan. Dhek dilem ya ora melek, karena dhek gak merasa dia apa-apa. Lho, akhirnya cuek. Nah, omong sakniki napa jenenge? Cuek. Karena dia merasa tidak punya derajat, tidak punya kedudukan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ngoten? Namun kaya ngoten itu. Wa rupama fakhara bihima li adam nazar ila naqsihima. Fa hadhihi wilayatun azimah lahu min rabbih qad wallahu ala nafsi wa malaka wa alaya faqahara bi izzi. Wa hadha maqamun mahmudun mahbud wa ba'dahu maqamul mukasyafat bi asraril ghuyub. Kesimpulannya, dia baik sampun meletakkan bahwa dunia itu milik saya, kemuliaan milik Allah. Langsung posisinya jelas, dunia milik saya, kemuliaan milik Allah. Maka di saat itu dia justru lebih bangga ketika dia benar-benar hilang dari peredaran perhitungan manusia. Tapi dia hanya benar-benar menghitung bahwa saya ini makhluk Allah. Di saat itu malah kadang-kadang oleh Allah diserai sembarang kali. Moro metu karomahe, moro wong dundulei, moro dhek diparingi rahasia-rahasianya Allah. Maka banyak kegaiban-kegaiban yang asalnya menjadi simpanan Allah, dia diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena dia sudah tidak punya kepentingan macam-macam. Tidak pernah mengkhianati titipan Allah Subhanahu wa taala. Niku wong ikhlas. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi pitulung dening Allah saged saestu-estu dados tiyang ingkang ikhlas bener-bener dados kawulanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang mukhlisina, yang ingkang boten gadah kepentingan kecuali Allah Subhanahu wa taala. Moga kita tutup kali donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka ala sahabati rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah fina wa huwa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa salimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzubika min syarri kullihi wa min yadil khayra kullihi. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.